Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wa la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Salam tetepangan malih para kadang kinasih ingkang tansah kawula tresnani. Mugi-mugi wonten ing kalodhangan punika kula lan panjenengan sami tansah diparingi sehat walafiat, mboten mawi alangan satunggaling punapa-punapa, tansah pinaringa punapa ingkang dados gegayuhan kita sageta kaleksanan lan enggal-enggal dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Teng mriki kawula badhe medharake nggih punika babagan tafsir hasil perhitungan neptu sing anggadhahi makna pegat, ratu, jodoh, tapa, tinari, padu saha sujanan. Dene ingkang dipun wastani pegat inggih punika ingkang artosipun inggih punika rawan perpisahan. Bukan berarti pasti bercerai, akan tetapi hubungan mudah goyah jika ego tidak dikendalikan. Ujian utama adalah komunikasi dan kesabaran. Itu yang artinya pegat itu tadi, rawan perpisahan, bukan berarti pasti bercerai. Jadi pegat iku kok ora harus bercerai, dalam arti ning mriki niku nggih punika tetapi hubungan mudah goyah jika ego tidak dikendalikan. Ujian utama adalah komunikasi dan kesabaran. Niku wau ingkang dipun wastani pegat. Dene ingkang nomor kalih nggih punika ratu. Ratu melambangkan kehormatan dan kewibawaan. Pasangan ini biasanya dihormati lingkungan, namun tetap perlu rendah hati agar tidak terjebak kesombongan. Iku mang ingkang dipun wastani ratu. Dene ingkang nomor 3 inggih punika jodoh. Jadi jodoh niku selaras dan mudah menyatu. Rezeki dan keturunan biasanya lancar, tetap harus dijaga dengan saling menghargai. Niku ingkang dipun wastani jodoh. Niku ingkang nomor sekawan utawa ingkang nomor 4 inggih punika ingkang tiba tapa. Kebanyakan tapa nggih punika banyak ujian di awal pernikahan, akan tetapi jika mampu melewati kehidupan akan semakin kuat dan matang. Lah niku wau ingkang dipun wastani tapa. Jejodohan ingkang tiba tapa nggih punika banyak ujian di awal pernikahan. Akan tetapi jika mampu melewati kehidupan akan semakin kuat dan matang. Niku ingkang dipun wastani tapa. Dene nomor gangsal inggih punika ingkang dipun wastani tinari. Tinari dalam arti sering membawa keberuntungan, rezeki cenderung terbuka setelah menikah. Jadi tinari niku wau sering membawa keberuntungan, rezekine ya cenderung kebuka setelah keloro niku mau wis nikah atau wis bar nikah. Iku ingkang dipun wastani tinari. Dene ingkang dipun wastani nomor 6 inggih punika padu. Jadi padu niku dalam arti rawan konflik kecil yang berulang. Kuncinya adalah menahan emosi dan belajar memahami perbedaan. Jadi padu niku wau rawan konflik kecil sing di bulan baleni. Intine yaiku menahan emosi dan belajar memahami perbedaan. Ingkang nomor 7 nggih sujanan. Godaan dan luar cukup besar, butuh komitmen kuat dan pengendalian diri.
Nah itu tadi hasil-hasil hitungan hanyalah pitutur luhur, selaras atau tidaknya rumah tangga tetap ditentukan oleh sikap dan perilaku masing-masing. Yang penting kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar di kehidupan mendatang bisa membawa ketentraman, kerezekian yang melimpah. Itu saja yang bisa saya sampaikan pada pertemuan kali ini. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.